Seminar, Mas. Sik kok iso ngono kok. Seminar. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe wis kadung mati rasaku kang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku pari pasang rangke lintange ngakoso kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara ati. Acara ini disponsori oleh AWC Audio ST Video Shooting. Matur nuwun spesial untuk semuanya. Yang dari sektor kanan juga Amet Sewu nyun pangapunten. Kita goyang lagi bareng Sahita. Oh yeah. Kene opo sifatmu saiki wis beda ninggalke aku menteke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis kaya lumut ing pinggir segara. Sesenting jero dodo pancen ora oke arep kepiye meneh kowe wong randuwe aja selak batinku marang kahananmu kang mas pupusen rasa tresnoku. Matur nuwun bos. Oh iki saktenane takdirku sing kamu beto ati beto lambe Wis kadung mati rasaku kang serupa tangisku becike kowe lunga saka uripku. pari pasang rangke lintange ngakoso kowe teko gawe lara marang tresno. Wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku. Sepurane ya Mas. Ya Dik, Aku luwih pilih sing luwih enom luwih ganteng. aku pilih awakmu ngono piye? Aja. Kok tak tombokane Vario. Aja.
beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas rumono Oye Eko ilmu sapa uripku apa iki sak tenane takdirku sing jawati sliramu beda ati beda lambe Wis kadung mati rasaku kang mas rumono tangisku beci eko ilmu saka uripku Pari pasanganke lintange ngakoso kowe teko gawe lara marang tresno Iki wis dalane wong tuwa sakurane yen gawe lara atimu sakurane yen gawe lara atimu sampun marem mboten